Ora ndek beras wayahe nyelepno gabah cah. Sore-sore wayahe ape njipuk beras ning selepan cah. Montore bobrok dadi nyelah montore tangga. Ora ndek sawah cah, alhamdulillah entuk derepan dikeki gabah tanggane. Dadi iki dinggo cadangan nek pas wayah ora duwe beras. Iso diselepno gawe mangan. Selepane rada adoh dadi numpak montor cah. Gabahe diselepno wayah meteking nek wong kene cah bar tandur ora patek ana kaya. Dadi ibarate wong iki buka celengan ya cah. Iki selepane modern cah, cukup gabahe disok ngene ae wis langsung dadi beras. Lah agek sediluk kok dedeke wis barae. Nek dedek ora bayar cah, iki kari bayar selepan berase. Alhamdulillah entuk sithik akeh disyukuri lah wong ora tuku utawa kulaan gabahe ae. Wis nang tak taleni satset ndang gage tak unggah no montor. Selak banyu langite ceblok, soalé ning kene wayahe usum banyu langite ceblok. Wis ayo ndang muleh.